Berikut adalah peserta uji keempat, Saudara Eka Dwi Saputri yang akan menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Tresno Sinungging Ludiro dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Haris Nurrohman Sarjana Seni. Kepada pendukung iringan dipersilahkan menempatkan diri. Berikutnya, kepada penyaji dipersilahkan untuk menempatkan diri. Bagi para penumpang sekolah muda, Dewi Amba yang dibawa Bisma untuk dinikahkan dengan adiknya Wicitra Wirya. Namun Dewi Amba menolak karena sudah berjanji untuk menikah dengan Raja Salwa. Tetapi Raja Salwa menolak karena terlanjur malu telah kalah dari Bisma. Akhirnya Dewi meminta Bisma untuk menikahinya. Namun Bisma tidak mau melanggar janjinya yang sudah berjanji tidak akan menikah selamanya. Dari situ akhirnya Dewi Amba marah kepada Bisma dan bersumpah akan terlahir kembali untuk kematian Bisma. Dewan penguji yang terhormat dan hadirin sekalian, ini dia penampilan peserta keempat yakni Eka Dwi Saputri dengan lakon Tresna Sinungging Ludiro. Selamat menyaksikan. Ayo,
sawang penomo cahyamu. Sidik sorotmu matesi, ku biar gilar-gilar tejamu hamimbu. Sutra tejo mirai sonwejoan karyo lelungi, ngergani lering sasmito, mirah pepujanku kang sawang retno mayesti. Kau korai kan sakit tutut rasa, nangin sinu, menopo katresnan patu kok sakit pulau kemu. Aku kutu kepiyah wangi, cerhopok aku ditatempo, kanggo bukti angin katresnanku marang siat. Nantian kutunya berang senro geni, bakal talakoni wangi. Istri pun patu kok sampun muka kalian kangen muka ngadekakan kiri patem boyo kamu kok kulo miwa kadang kulo yai abiko abaliko engkang menongko pepungahipun ojo sumelang wayu gondung abeng katresnanku iki tak toi patiku spiro banggani wah muka lanari muka aku sagu nedaki mulo tumapa yang dino kang usinanji. Ente nono yang pepanggungan, aku kan sagu bakal amupu sebarane wahmu kalau nari muka. Ku melarik projo kasih yo kasih puro. Negari ageng dasari agung, ayo sanyatane ayem. Krono kaprebawan ingkang ngasto songsong makutani nagri. Tunggu narendro ingkang titi ing pamawas. Pramono ing paninga limpat pasanging grahito. Dasar sekti mamboro, hanenggeh ingkang wenang ngaju juluk Sri Morojo Kasendro. Ingkang mungwin ngayon tuhu puniko. Sang Manti Pangarso, Pate Wasesaning Projo, Eka Kekasih Pate Tipo Projo, Hanggung Cinaket Kalian Sang Noto, Sang Noto Dahat Kemengan Ninggali Koyoh Hanggebol Wigno, Krono Menggali Pakartini pun, Eka Putra Negiti Tioh Muka Ari Muka, Angge Nyonga Tegakan Giri Patem Boyo, Tekoh Mangkono Panglu Citaning Dereng Kawijil Nglesa, Oh.
Hatta poro hapsari tumonton meringsang tujo kahatyo kewor jiwo. Kasing tias tias keuraning karyoniro samyomyan rengganing praboto pate pate di poprojo kalau terdau, seribu minoto miji soani puningkang abdeng kepatihan. Teh, yang diukur ngukuran yang lahir, jaga tanpa timbang kamulian urip Prabu Kasendro. Nanging teh, kamulian mono, orang mau bisa diukur ngukuran yang toto lahir. Nyatane dino iki jenenging sun kang rino wengi sumanding kanikmatan, jebole sehado soko kamulian. Sapapipun menapa sih nun? Ora ana liya, mong kejaba pokal pakartine Gusti Muah Muka lan Ari Muka kang dina iki ngetekake sembara kanggo milih jodone ambu, Ambika lan Ambalika. Tanpa pali langsung, dheweke nganake sembara lan gelem ora gelem negara kasih bakal dadi ajanging paprangan. Kok deston temen uripku? Ngatasi golek kejodohan awai dadak kudu ana getih kang tumetes nelesi bumi negara kasih. Sinuwun kula ingkang sowan. Batara boten nginten ingkang kesedo rawuh menika sang musti kengrat Raden Dobroto saking Astina winantu kaharjan rawuh jeng andika Raden nuwun ngisinun mundi berkah pangestu paduka lulus serharjo sawan kula sungkem kula mugi konjung inggih Raden kula tampi namung dawa sami-sami kula nuwun sewu. Keparenga kula hanila krami. Baya wonten wigatos menapa dene paduka Raden rawuh ing kasipura. Sinuwun. Wale-wale menapa? Sawan kula menika namung badhe nderek amupu sembara ingkang dipun nadani kalian dituah muka Ari Muka. Kagiyet risang kapirangu rinangkul kinempet kempet
Kudu sang Retna ning bawa ngono. Oh. Jaga Dewa Batara. Aduh Raden. Pejoh kemayangan dene paduka. Kepareng badhe ngersakaken anak kula. Menawi kula mekanten kula nglilani paduka nderek sembara. Kepareng manjing ing blabar kawajeng cenencang Raden. Kepareng kula nyuwun pamit manjing blabar kawajeng cenencang sinuwun. Monggo Raden, mugi lebda ing karya. Koyono sulak pepadang kang bakal madangke projo kasih. Dino iki perintahno para prajurit supaya jejogo lan ngetekake kapretnane. Ngestoake dawuh sinuwun. Ngiras bubarno kang moro sebo. Sendiko ngestoake dawuh sinuwun.
kiri-kiri kenyolir prapotong. Abang kawela agar om ladalah ora pati duka mono iki kaya Raden Dobroto kang manjing blabar kawat jangan cerencang jebul kowe wis keblinger Dobroto sumpahmu wis dikseni jagat yen kowe bakal nglakoni wadat nanging yo kene dina iki kowe ngleboni sembara kasih ora ngira jebul atimu wis kegodho ayuning rupa. Wah, mirang-mirang ki. Wah, mukarimu kau. Sasenemu gonmu geneman. Ngerti nono. Aku wis nampa palilahi. Ingkang sinuwun Prabu Kasendra. Lan gonku ngleboni sembara iki. Minangka wakili adiku. Nata Ngastina Prabu Wicitrawirya. Yen ratu perwira kon ngleboni sembar dhewe. Aja nganggo wakil manungsa kang atine kaya ndok. Jabane putih, jerone kuning, kaya-kaya Dobroto. Ora susah dadak kakean gunem kang tanpa guna. Aku sujono, gunmu ngetekake sembara iki. Padune adimu bakal balap dhewe. Wah, cangkem elek. Maju. Tak kaglak pedangmu. Thank you.
geter bumi gonjeng. Ku maluduk guntur ke atok. Oh. Hei Dewa Broto, ojo kowe girang gumuyu. Kowe bisa ngoko bebungahe sayembara. Yen wis bisa ngalahake kunarpane Ratu Parang Tejo Prabu Salwa. Eh Prabu Salwa, dimen ora ana rasa sanggo rugi ngatimu. Ya dina iki bakal tak turuti karepmu. Hayo, kembarono Dewa Broto. Bagus, tak teter kestaktanmu koe Dewa Broto. Salwo, sumbarmu kaya wani dilat wesi abang, ngeremu wesi gligen. Jebul nyatane orang gondro sepirowo keridamu. Orang aku kalah, kelakon tak tugel gulungmu. Aduh Raden, iya aku ngaku kalah. Dino iki aku culono, aku ngakoni kalah. Boyongan putri kasih. Soyo dalu arara sabyor kang lintang kumedhap. Di sonyo tengah wengi. Lumrang gandaning puspita. Karenganing putiani ro. Jawara ambrangan lir suaraning matu pronto. Oh.
Hei angin angitit mirit Raden Ayu, waleh-waleh menopo. Wiwit saking kasih purung ngantos prateng tebih sang Sinapura. Kula tingali jengan menika Raden Ayu dahar kanduhan kengge kadang manggebul wigeti. Ketingalipun Raden Ayu nandang sungkawa saja boten karena. Aduh Raden, Raden Dewa temustikani satrio. Waleh-waleh menopo, astanipun kula menika sampun gadah pacangan. Nalika paduka ingkang saged tampi semboro, kados sampun kanggo jagad kula jalaran kapedhotan ing sing katresna. Raden Ayu, babar pisan boten wonten cecaking raosipun Dobroto Arsamilolo. Penggalih jengan diko Raden Ayu, yaktosipun kula boten wunika menawi jengan diko sampun kagungan pacangan. Lajeng, sinten pacangan jengan diko Raden Ayu? Pacangan kula boten wonten kejawi Narendra Perang Tejo Prabu Salya. Waleh-waleh menopo Raden, estunipun tancep raosing katresnan kulai ngamung dhateng Prabu Salya. Menawi kula kedal lados dateng sinuwun ing astina, menapa mboten omong garai patus kula Raden? Sadaya menawi tetelo makanten dinten mangke jengan diko sang dewi kula keparengaken wangsul dateng Perang Tejo. Jengan diko kula pasrahaken dateng Prabu Salya. Ngaturaken panuwun Raden, kepareng kula nyuwun pamit. Adat ingkang sampun menawi kula sowan dhateng Perang Tejo, paduka nampi sowan kula kanthi gembira. Nanging kenging menapa dinten mangke paduka ketingal boten karenan? Wonten menapa sinuwun? Ambo,
Yo koyo ngene iki rasane wong kalah. Nalika saya borokasi, aku kalah lumawan Dewa Broto. Gremola gelem, aku kudu trimo lelakon iki. Nanging yo gene dina iki. Koe teko mrene. Apa tekamu mung kepengin weruh rusai ngatiku, hambo? Sinuwun. Waleh-waleh menapa? Estunipun sowan kula menika malah badhe ngusadani rengkaning penggali paduka sinuwun, Prabu Salwa. Caramu piye? Gonmu bakal nambani pun kakang. Duh, sinuwun. Sowan kula menika lugunipun kula sampun dipun lilani wangsul dateng pepangkon paduka. Krono kula matur bilih kula mboten saged nresnani priya sanes kejawi namung dateng paduka sinuwuning parang tejo. Salmini gesang kula badhe ngabdi sarta lelados dateng paduka krono inggih namung paduka ingkang kula tresnani. Jagat Dewa Batara, ambo aja kurang ing pangapura. Ala tanpa rupa aku iki ya satriya. Kamangka nalika semana aku smasrahake kowe marang Dewa Broto. Apa ya bakale aku dilatih tukang ustake cohake? Ora, ambo. Ora. Nadyan negaraku cilik. Nanging aku sirik nampa walase wong liya, luwe-luwe Dewa Broto. Kenging menapa? Paduka paring dawuh ingkang kados mekanten sinuwun. Menapa paduka sampun boten tresno dhateng kula? Iki perkarane dudu perkara tresno. Nanging ajining diri, Dewa Broto mbalake kowe marang aku kuwi. Tegese Dewa Broto ngremehake marang aku. Aku sutik nampa welase wah ngastina. Muloh becik kowe bali ya marang Dewa Broto. Kondo, yen Salwa ora butuh welase Dewa Broto. Kene siati bali marang Ngastina atawa tangis. Apa sababe, Yai? Raden, mboten nginten bilih Kakang Prabu Salwa sampe katresnan kula. Si Katerman paduka malah dipun anggep gegabah kawibawaning Prabu Salwa. Mila kula katundhung wangsul, Raden. Awit saking menika keparenga paduka nampi pasuwitan kula inggih Raden. Kening paduka sampun nampung pusembara kula. Mila keparenga paduka nampi kula minangka garwa paduka. Ambo. Mestine kowe ngerti yen aku iki brahmacari. Salawase urip anglakoni wadat. Mula aja kurang pamangku yen aku ora bisa mituruti pamintamu, Yai. Jagat Dewa Batara, Raden Dewa Broto, tarewangi ngemis-ngemis katresnan ana ing ngarepmu, nanging yo gene babar pisan ora rasa welasmu. Wewayangan impenku lan gegambarane uripku kang saru endah dina iki wis rusak. Nanging jebul kaya ora ngrumangsani luput. Bertobat. Aja dupeh kowe dibiyo sakti banjur sawiya-wiya marang sipating wanita.
besok kowe bakal ngunduh ing karma pola Dewa Broto. Ambo, aja nganti siati kebrongot ing genining kanepsen banjur ngluputake aku. Luputku ana ing ngendi? Tumrap kowe. Derajat ing wanita mung kok anggap kaya dene pepetan lan petetan kang dadi bubungahe atimu. Sing bisa kok anggo dolanan. Dupe wong sajagat ora ana sing wani ngluputake tumindakmu. Ambo. Yen kowe kepengin ngadili Dobroto. Soana marang Jati Sarana. Wong sajagat iki ana kang wenang ngadili Dobroto. Kejaba guruku, Begawan Parasrama. Nyocap lampah yang sang Dewi Ambo wis prapteng Jati Sarana Purwa Madya Wasana wis kaaturake ngersane Begawan Parasrama Katgodo inggale sang Parasrama dupi nampi aturing Dewi Ambo Giyomate kaji sai piangin amung sakedeping netra wis prapta ugianing sang Dewa Broto. Paduka Bapak Guru. Kula ngaturaken sungkem pangabekti. Aku ora bisa nampa pangabektimu sadurunge cetah perkara iki. Dewa Broto. Apa pancen bener kabeh ature ambo? Yen dina iki kowe suwani sarta wetala nyikara rasane Dewi Ambo. Yen pancen bener dina iki kowe kudu gelem nampa Dewi Ambo minangka bojomu. Guru, mestinipun paduka wuninga bilih kula sampun aprasetya ngelampahi Brahmacari. Menapa kula badhe narik sumpah kula? Wiring menapa ingkang badhe kula lampahi? Ngerti yen wis wadat, yo kene kowe melu sembara kasih. Apa niat pamer kesakten? Mula kang saka kuwi, kowe tak anggap ora luput yen kowe bisa ngalahake gurumu. Thank you.
ing sekaring Bawana Langgeng. Parasrama. Ing perkara iki Dewa Brata ora luput. Mula sirana ora wenang midana marang Dewa Brata. Ambo. Kala wonten timbalane Kang Dawuh. Ulun ora maido marang kelaning atimu. Mula kanggo nambani rengkaning panandhang lang wiraning atimu. Dina iki tampan ana sangsangan melati rinonce. Kang maweh daya kemayaning ulun. Ubeng ana jagat, golek ana satriya kang gelem lumawan Dewa Brata. Lan kalung ana sangsangan melati iki. Ya satriya kang gelem kekalung sangsangan iki. Kang bakal dadi jalaran patine Dewa Brata. Kocap kacarito, amideri jagat sang Dewi Ambo, angupati satrio, ingang kerso lumawan perang maengsa, bismo parandini sajugo tanono ingang wani, mesguling penggali, nalikos monowus prapto projo pancolo, sangsangan melati, ingang datan biso alum, sarto tansa anggondo wangi sinampirake ing rekul, kutogoro pancolo, Datan kanyono ginawe dolanan rojo, putri pancolo negi Dewi Worosri Kandi. Sengsangan kinalungake, ing jonggo manjing sarogo. Kinodrat lamun Sri Kandi, kang kinodrat dadyo lantaran pejanging Dewa Brata. Nalika semono gelise kang nyeritake koe lakune kedep. Dugi titi wanci nupapaing perang agung Barata Yudha Jaya Binangun. Magot Yudha Dewi Worosri Kandi lumawan Resi Bisma. Mangkono dupi mulat Worosri Kandi Magot Yudha. Mesemen wargaya geo merpeki ugyaning sang Dewi. Ambo, luar ono, aku saka bebanding kadonyan kang kebak panandhang iki. Ambo, untapno nyawaku. Sing tanteni Hong Ayu Sri Kandi hayo untapno nyawane poneyang luarono poneyang soko bebanding kadonyan kang kebak pandanang iki Sri Kandi. Thank you.
Ambo, wis tak tebus sakabeh ing kaluputanku. Aku wis ngunduwa ing karma pala kang kudu tak sandhang. Mula ambo, wengana wiwaraning pamiyumiyahmu ya Yai. Hapuranen aku, ambo.